Heeh. Bisa nadya tadi lu tisu. Di. Tak tekoki. Wetonmu apa? Ngopo takon weton? Lah kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah. Gak usah yo, gak usah yo. Endang to. Gak usah. Gak usah yo, gak usah. Kok tak tumpakno angkong yo. Entang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Hamoh. Entang gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe. Ayo Mas Adi. Tok. Lah ngene kan cocok toh. Reng. Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Heeh. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping. Ayo ngadeg, Jo. Iki bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh jajal kok kon ngadeg. Heeh. Lho, Ya, kaya ya. SpongeBob to. Ya wis. Barang. Jodone dhewe-dhewe ya. Jan anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku Lah, yo dhewe. Loh, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah encen aku mbek iki wis suwe kok. Barang lah aku mbiki yo suwe. Pirang dino? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nembe ulang tahun. Oh alah. Nembe ulang tahun. Yo wis Didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah yo wis ulang tahun gak ndek isin. Iki enek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Toblut. Swamplok wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Pon pipis dereng. Pon ya nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang ndek jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem, Mbak. Kancaku. Heeh, ndang entuk jodoh yoga. Amin. Duit Ria, ya, Mbak anu nggih. man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Nyo, Nggih, jiro. Pun. Paring kula mawon, Pak. Nyo, kene karo kabeh. Dumen karo Arji ya. Heeh, saking Jarene Mbak Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing bicara lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih ya Di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah siaran emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong sama Mas. Lah malah wong gendeng. Iya tok. Ya ini yo mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa. Ndak bisa. Enggak bisa bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapa-ngapak bisa, ngapa-ngapak bisa. Ya, iya. Pinter dah. Ya ayang-ayang sih. Ya, oke, lagunya ayang-ayang ya. Yeah. Permintaan. Oke, kita kasih. Ayo, Mas Saipul karo Mbak Dewi Lestari supaya tadi apa? Penari latar. Ya, keprimen kabare Mas Saipul keprimen kabare. Keprimek. Apik ya? Keprimen. Ya apik. Ngapa kan gak ada nek kane to, Pak. Jadi keprimek ngono, Pak. Keprimek. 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 Apik ya. Oh, keprimek. Iya, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot ki ora sempat luwe, mergo daharane banyu mili. Kencot itu lapar to. Kencot iki lapar. Kencot ki lapar. Oh, kencot lapar. Kates ki gandul, ngono. Apa nah ya? Heeh. Nggih sesuk ae to. Yo, lagune ayang-ayang digarap gamelan. Monggo, Cok. Yuk, kaya ngapa? Diaturke, ya. Dados.
Joget ya Mas. Mas Saipul joget ya. Nah. Mbak dijak joget no. Dijak joget. Bulis Maksum yang ada di Den Haag, sabar tabah. Dipun ikhlasaken ing garwa mugi manjing swarga. Batang rasane Audio ilang Mas Joda. Di streaming. Sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus aja lot. Terus audionya streaming. Audio streaming. Udah. Ayo, anu Reng, nek iki mau niken salindri karo Mbak Dwi iso diputer kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mbok puter ora? Jajal karo Mbak Cungpe ngono lho, karo Mbak Cungpe. Mo, gak cocok aku nek karo Mbak Cungpe. Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe nek embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak kowe enake kok, Pak. Terus mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, kayak ngene. Heeh, iya. Kanan ki lho iso jenengan karo kono iso ora? Iso lah. Heeh. Lho iso ayo coba ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan kok, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene mau lho. Muter mau piye mau? Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Heeh. Oh iso. Gendong. Aduh. Aku yo mami. Gini. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Mingko nek aku gambar gendong takon gendong Mas e lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta. Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Ayo ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Bisa nadya tapi lutis. Di. Tak tekoki. Wetonmu apa? Ngopo takon weton? Kok
bejomen untuk saweran 500 jek gendong niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah. Gak usah yo. Endang to. Gak usah. Gak usah yo, gak usah. Engko tak tumpakno angkong yo. Entang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Samoh. Entang gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Isa Pak Gadul. Pak, ora nek bangkrukane mlorok. Sun Mbak ini. Alhamdulillah. Langgeng selamase ya Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng joget Mas. Apa? Beri Rama. Beri Rama. Iya. Joget Mas ya. Iya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Enggak Ayo, apa-apa. lestari. Lestari, Ini tak rekam meneh. Aku tukang juru rekam ya gelem aku. Ya, yang apa? Diaturke Lestari. Heeh, monggo, Cok. Ya, monggo, dados. Lilo lalali lilo lalu. Sangat dewi katan lam-lami amba para wangi semi aroma kembangnya malati dasar bulani datari. Konco-konco semua tepuk tangan buat mempelai berdua, Mbak Dwi sama Terima kasih. Mas Saiful. Boleh. Terima kasih. Ya. Ah, Oh bertiga ya. Ya, 1, 2, ayo. Ra itu lunga. Iki maksudku tak jak foto rene lho. Iya, ya. Dan ketularan ya kan. Iya. Masya Allah, iya. Jeng. Ya. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepretan 50 kok njaluk ping pira iki? Backlight gak? Sik biklet. Lihat ya kok kene. Ah, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono, ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Heeh. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ra. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Oke, terima kasih Mas Saiful, Mbak Dewi Iki mau Lestari. duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbah. Loh. Mbok iki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu?
itu, tak tahu. Aku ya juga nggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya Pak? Ah, nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya Mbak. Ayo Mbak Elisa Terus juga. nyanyi dewe oh, jare. Cari dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Ya. Lagune apa no? Bawa napa mboten nggih Pak? Mboten langsung. Langsung aja sambung wanci dalu Pak. Wah, sambung wanci dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh nggih Pak. Ya. Oh nembang dhewe ya. Heeh. Nembang dhewe ta? Iya, Ya wis dhewe. aku tak lungguh nang nembang. Mulia. Musik urung cair kok, Ken. Yo, monggo lagunipun sambung wanci dalu garap gamelan Bali. Yuk, dados.
pisan. Alhamdulillah. Ya. Yo mesake. Ibu, Terima Pak. kasih. Nggih, lah jare arep duel karo. Ayo Mbasa. Nah. Ya, ya, iki Elisa Orkaros Alaso karo Niken Salindri. Heeh, iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayeme piye? Bojo loro iki niki ayu aku. Terus. Piye le pembagian yo piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Sabtu. Ya. Ya, nembang apa nak? Nembang apa nak? Ya. Ngembang apa? Oke kok tetembang. Banyuwanginan. Banyuwanginan. Oke, siap. Sing apa sa lagune sa? Gerajakan? Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken lho. Aman nek gur jogete cah loro ya. Lah mbok sewengi muput apa? Bawa nama langsung, Mbak. Langsung mawon. Langsung mawon yo. Nggih. Ya coba diaturke. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden ku enek sing nesu, ora ditambahke nesu. Menjep, ya. Rasa pleca-ple itu to, Mbak. Iya. Mbak Yuku niki. Ya. Mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Nggih. Ya, coba kaya apa? Gerajakan Banyuwangi, yuk, dados. Apik banget begini. Gerajakan Banyuwangi ini gitu. Terus Segoroyo ana pesisire sun wasana watese witian kopi balong angka kala bengi yaman rika. Mas Joko bilang kenceng. Mas Ngadinu Pondok Ungu.
Gerajakan Wah. Bisik-bisik samayanan maghrib janji beretaran Sisiran nabi kandengan Kendeng asli Sisiran nabi kandengan Kendeng asli Malah kecocok Pak. Kecocok apa? Kenapa Oh iya, strapless ya. Straplessnya nyemplung nih sikil. Ya, generasi nduk niken karo Mbak Elisa. Genti anu, sindenku yo ngondak ngamuk aku lek ora ditampilke kabeh. Ya. Ngondak aku dinesoni, isuk aku kene macak ayu-ayu penggemarku do nonton aku ora ditampilke. Kebangetan mendalange kuwi. Ya. Ayo, jarak nyanyi tambal ban. Ayo, Nang. Ayo, kabeh. Ya, kabeh, ya. Dewi, Mbak Hana, Mbak Cita, Wiwi, Mbak Wiwi, Mbak Jongpe. Mbak Jongpe, ya. Maksudnya sing iki lho Mbak Rini iki. Mbak Rini iki. Ya, di supporti so, gamelane bali gen toto suarane. Ya, jek anyar, jek rong patek banter. Ya. Ya, mari berdiri yuk. Sido arep nyanyi tambal ban. Mboten tambal ban. Lah apa? Tombok kangen. Oh, tombok kangen. Permintaane Pak Pur wau. Pak Pur sapa? Sing pondokan. Oh, nggih pondokan. Penggemar kita dong. Emang kita enggak punya penggemar. Iya ya alah. Ngene kok lara ati karo nikan karo Elisa. Ning, lho. Jumenenge ya urute apik, Pak. Piye? Upama cah sekolah niki Budwi kelas 6. Hah? Iki Mbak Dita kelas 5. Hah? Iki kelas 4, kelas 3 lah PAUD. Urute iso pas. Matane. Ya turuti. Lagune apa Mbak Retno? Tombok kangen. Tombok kangen ya. Ya oke, Tapi manut. anu Pak. Ngapa? Pesene bebekku Mas Pur mau nyawer seri. Oh. Gimana Kang Mas Pur? Tunjukkan batang hidungmu. Waduh. Iya, bocah sembrono aku mak teratap. Sajake wis akramen to, Mak? Iya. Besti. Gegamblokamu to, Mak? Kowe opo meneh tak suwengrol. Ayo mangke. iya. Mas Pur monggo. Heeh. Nggih, matur nuwun sing kanggo pondokan ya. Nggih, leres. Mbak nuwun. Yuk, monggo so. Tombok kangen. Yuk, dados. Sliramu desa mana yang dekat karo aku pancen suwe ra tau ketemu wis mesti
mesine lali aku Mas mumpung saiki ketemu Sekitar pengembangan karo aku Jadi tembok kangenku kangenmu Dari eling dari koyo Sapi rasane Yang kepientunan dewe Tangan terus eling kancane Zaman semono Yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali Sadule kanggo tawa kangeni Rasa sak mimpi durung bisa lagi Rasa kangen wis bisa mari Iya Dwi Jalaras Indonesia Ayo dek Mas apa wis lali sliramu Desmono yen dolan karo aku Pancene suwe ra tau Pak Narto, Pak Enanda, Gemolong Sragen. Terima kasih. Lali aku saiki ketemu Sekitar pengembangan karo aku Dadi tombol kangenku kangenmu Nari eling nari koiku Ayo Sapi rasane Untuk hidup dewe Takut terus eling kancane Zaman semono Yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Yo Mas gelang alit Sandule kanggo tawa kangeni Rasa sak mimpi durung bisa lagi Rasa kangen wis bisa mari Rasa sak mimpi durung bisa lagi Rasa kangen wis bisa mari Matur nuwun. Iki ya disusul karo Mas Deha Bayuwaji karo Mas Ciko. Oh ngono. Deha Bayuwaji iki sapa? Dalange Jatyasa. Ciko kuwi sapa? Manten wurung, Nduk. Wah ngono. Ya. Ya ampun terus manten mulu Ampun gak siyo lho Pak Kowe ya krungu to, krungu aku informasine ya. Meski kudu eling sajroning urip oh kandan ingkang sekara kadung muwah kembang menurung
wong Loro ileng, mandek dok. Loro ileng. Sikra bala kang tumingal perang campo samya madali leratat wileting kota danyang kong mangoncang niti benjang sangaji mijilatinyo Latinyo ngedali wuwus dresta Surawilaga kaya buta singa wregil mandeka sik lara yen ayo to kakang Kakarasana dina samangka panjenengan mulak wis pirsa to aku bakal pengin ana ing alun-alun negara Mandura ning alun-alun Mandura kuwi arep golek apa arep nonton adon-adon jago menungsa para tangga-tangga padha rana nyarter esapek pambrihe kaya ngapa to ramene kaya ngapa to gayenge adon-adon jago sing digelar ana ing alun-alun Mandura kono ki papan sing bebayani ngono anane kowe tak gandoli Kakarasana kuwi duweni rasa was kang sarta sumelang kawan jeneng sira lara ireng nganti wis saka Widara Kandhang nganti tumeka ning alun-alun. Kuwatir rasane atine kakangmu Kakarasana melang-melang kaya dene ninggal bayi ana sak pinggire blumbang. Mergo ayumu jagat tanpa timbang engko lek nanti narik kawigatene. Para-para sing ana kutha raja kana ora wurung kowe engko bakal kedrawasan. Kakang aku kuwi dudu cah wingi sore aku wis ngancik dewasa mestine panjenengan kuwi ngerti aku bisa njaga diri sirku rono kuwi ora mung kepengin nonton adon-adon jago wae nanging aku go goleki marang Kakang Narayana sing wis sawetara sasi ora bali mring Widara Kandhang Narayana ki rasa mok goleki pancen penggayane lunga ora nate saba Widara Kandhang kowe gelem ngeterne apa ora gelem ngeterne aku mangkat dhewe Nduk aja ngengkel kowe ning omah wae ora Kakang
Lara Ireng, oleh tekan alon-alon geger lagi kok. Duh, Lara Ireng, mandek kok lho. Oleh ketekan kowe geger Kutaraja. Ong. Cumangkah hanggro sasumbara lindu getar bumi gunjing kumaludu Kuntara katuk umuping Jalanidi lumimbak penyu kumambang Kakang Dawa apa Narayana nampa dawuh saka ngersaning guruku Penemban Begawan Padmanaba supaya Narayana dina samangka krida brata mbebantu marang bot repote negaramu kelawan negaraku ing Mandura. Ngono Narayana ya. Aku kelawan Kakang Udawa dilairake rikelenggan samangka dadi muda tumaruna. Karang tarunane bangsa aja nganti duwe pitakon negara wis menehi apa karo kowe ning diwalik wis alabuh apa tumrap negara nusa bangsamu adon-adon jago yang digelar ana ing negara Mandura sisip sembire luput katuranggane iso mbebayani tumrap peperintahan sing diasta dening Ingkang Sinuwun Prabu Basudewa. Aku kalau kowe kudu tumandang gawe. Nek bobol borote aku kowe tumandang Kakang Dawa. Ya.
Apa iki? Wah. Wah. Loh. Loh. Datan bisa mubah, datan bisa musik. Sang Surati mantra jagone sang Kangsa Dewing Sengkapura. Noyah nayuh Baskara ditimangsa. Lena sang Surati mantra maringi kuku Pancanaka modot sekilan dawane den jojohake diadane. Sang Surati mantra penerdodo nyerempet jantung buta walikat muncrat getihe rubuh sang Surati mantra. Oh